Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu illa yaumil qiyamah. Qala al-qa'il fi kitabihil aziz, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati famar rahiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Ulama anal kiram wa masyaikhin al afadil, para alim, para ulama, para kiai linangkung panjenenganipun Mbah Kiai Muhyiddin. Leres nggih? Nggih. Setunggal malih sinten niku? Pak Kiai Sumadi. Tunggal malih sing saking ngracik sinten Bu Siti? Pak Fathurrahman. Oh, Fathurrahman. Dalah sahibul hajat panjenenganipun Bopo Isa. Leres nggih? Nggih. Isa Hardani, napa leres? Hardani. Nggih, beserta ibundanya. Bu Siti Rohana. Tokoh-tokoh masyarakat, keluarga besar wonten ing lingkungan pundi mriki niki? Bojong. Kota Bojong. Kaya gek krungu iki to niku Kota Bojong. Nggih, Kota Mungkit, Kecamatan Mungkit, Kabupaten Mungkit. Oh, Magelang. Provinsi Republik NKRI. Waras. Tamu undangan sedaya kakung mewahing putri masyarakat wonten mriki Mungkit Bojong. Bojong ibu nggih? Bojong pinten nggih? Bojong berapa? Bojong satu nggih. Linangkung yang berbahagia panjenenganipun Mas Andika. Terus ibu nggih? Weh kira main-main pelatih bal-balan. Dah. Weh saya bojone kudu ngati-ati kuwi. Halo bro. Bola-bola kula ingkang nembe ngregengaken acara punika, iki putra buahnya dari Kota Dingin Pakis. Pimpinan Mas Gembel. Ya, Mas Gembel iki niko. Bose niko, Pak. Ning diutang. Tamu undangan kakung mewahing putri sedaya Bapak Ibu, terutama ibu-ibu yang cantik-cantik. Ketoke kok cantike wis gedhe luar so. Santai rasa seri. Mugi-mugi sedaya dipun paringi tetap iman Islam. Amin. Panjang umur barokah. Amin. Rezeki kathah maslahah. Anak soleh-solehah. Gesangipun diparingi sakinah mawaddah warahmah. Sehat awake. Sehat pikirane, sehat atine, sehat putra wayahe, sehat lingkungane, sehat duwite, sah utange, lancar kreditane, ndrendel anake. Jomblo brondong enten apa mboten? Muga-muga nek kepeng golek jodoh oleh sing soleh-solehah. Rondo dudo, enten boten. Rondo sing gatel ana ora? Muga-muga diparingi manfaat berkah sedayanipun.
Salawat beserta salam kita sanjungkan ke baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi lumantar punika kita panjenengan sedaya dalam masyarakat wonten Bojong Satu, khususnya sohibul hajat beserta putra putri yang baru dinikahkan. Kalau minggu bungge, kalau tanggal pinten? Ngahat, nggih, berarti pun kanggu nggih bungge. Mugi-mugi dirindani Allah, digolongkan orang-orang yang mendapatkan syafaat fiddini wa dunya wal akhirah. Ibu bapak, saudara sekalian yang saya muliakan, ngantenan niku cara Jawa, nek cara Qur'ane nikahan. Niki mulai serius dengan menteleng ra kena kedhek. Jadi ngantenan niku cara Jawa, nek kula mriku Pakistan. Nek cara Arabe utawa hadis Qur'ane niku wau nikah. Mula nek kepengin nikahan utawa ngantenan niku berkah, nek cara bahasane Jawa iki mau sukses syarate papat. Syarate iki gatekake sing wis rabi ya digatekake meneh, sing gulung gatekake mentreleng. Siji, niat ngantenan iku niate kudu krana Allah. Maknane apa? Ngantenan itu tujuan. Azam, tujuannya adalah namung golek rindane Gusti. Sebab apa? Sing ngenehi urip Gusti, sing ngenehi cukup Gusti, sing ngenehi kamulyan Gusti, termasuk sing ngenehi kanugrahan dadi apapun niku namung Gusti Allah. Menungso niku mbeng duwe kekarepan, tapi penentu nggih punika Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula ngantun ngantenan niku proses. Niate kudu krana Allah. Nah nek apa-apa niku wis krana Allah, niku kabeh sing jamin, sing nanggung jawab Gusti Allah. Lho niki dadi kados Bu Siti niki kalian Bapak Isa niki ngantenan resepsi teng Jogja niku nggih. Mriki karo tasakuran, karo ngundang tangga teparo nggih napa mboten? Iki senajan kaya ngene entek akeh. Awi berkate iki. Lah. Metutuk-metutuk kaya barange. Mariyati. Iki Mariyati teko apa ora? Bapak Isa adalah keluarga. Iki mau entek okeh dalam rangka tasakuran mulyake putrane, ndau pake putrane perintah Allah dan perintahnya Rasul. Iki niat krono Allah entek piro-piro mengko bakal digenepi, dicukupi lan dimulyakke dening Gusti Allah. Allahumma amin. Mula nek menawa tasakuran ngeten iki jenengan aja cocok muni entak okah-okeh, okah-okeh. Ora usah, sebab sing nyukupi Gusti, sing jamin Gusti. Ngeten iki nek cara Pak Isa nyukupi wong sementen iki nek Pak Isa dhewe mboten saged. Nggih mboten. Pak Isa dinehi rejeki karo Gusti Allah njur kanggo napa niku wau mulyakke jenengan sedaya. Leres napa leres? Mula kita niku ora mbedaya apa-apa kejaba sing nyukupi Gusti Allah. Wajibe apa? Ya kuwi matur nuwun. Matur nuwun niku syukur marang Gusti. Mula babakan syukur nggih niki. Babakan matur nuwun. Niki dipun ngendikake Allah wonten Al-Qur'an surat Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la in zakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Gusti Allah ngendika wonten Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 7. Yakti lamun seliramu kabeh hambaku padha matur nuwun marang nikmat sing ingsun paringake mangsri marang kabeh, padha syukur. Syukur niku terima kasih matur nuwun. La azidannakum yakti temen ingsun nambah nikmat
karo sriramu kabeh masyarakat wonten mriki. Allahumma amin. Sik, gek ana rezeki teko. Nah, cocok iki. Nah, yo ngono kuwi, panitia ki cerdas ngono kuwi. Kadang-kadang ki aku ki ngajeni ngendi kae kok jeneran iki popo iki. Nek ngene iki cocok. Iki arep ngopo ki? Cilik ki. Hoi. Iki putune sapa niki? Walah. Ya kan iki duit banyak. Sinten asmane iki? Arian. Oh, jenengane apik temen Arian. Arian ki manani mudhoh. Aku kek gowo ku jeneng anu jeneng. Piye arep nguyuhno kene malah kuwi. Nah, iya teko nek dadi pelayan to karo-karo anake ngono ki ra ya. Nek ana wong rikuh ra ya. La'azidannakum niki yakti ikhsan nambah sriramu kabeh dengan hamba-hambaku yang mau syukur termasuk wong sing gak tasakuran panjenengan Pak Isa kalian Ibu Siti. Allahumma amin. Mulon jenengan ngetoke pirang-pirang juta santai Bu sing nyukupi Gusti Allah. Nah mulon nek ndelok ngeten iki dah omben-omben kok ana pirang iki 7. Lah kiai rak dangkep kluwung iki. Iki nek yo karo ngece iki. Dimeh wong gunung ngombene akeh sing. Sante, ya anggotane ra ana punjul nem to iki sante, sante ae. Sante, Pak sampeyan tak kei sawi. Bose tak kei. Eh dorawuh sampe to? Alhamdulillah, sante. Iyo nek tak ombe dhewe yo isin kok edian ya Bu ya. Yo ngoten iku Bu pas. Jadi Gusti Allah iki ora niyak-niyakake ngamali hambane walaupun sedikit. Walaupun manusia tidak tahu, siapapun tidak tahu, niki Gusti Allah arep nikel-nikelake marang niat ngamali sing krana Gusti Allah. Mula ngeten iki Bu jenengan pengajian tasakuran ngeten iki kok rawuh mriki jan oleh pirang-pirang. Nggih napa mboten? Siji, sampang tindak rene ketemu kiai, untung apa rugi? Rugi apa untung? Ya jelas kok. Ping pindho sampang tindak rene digolongke wong soleh lan solihah. Amin. Allahumma. Amin. Nomor telu iki majelis pengajian tasakuran jenengan rawuh rene nek duwe dosa di ngapura dosa. Allahumma. Allahumma amin. Ibu-ibu dong di dosa apa ora? Ora. Lah iya nek lanang karo wedok akeh apane sing wedok apa lanang? Dosane ibu-ibu karo bapak-bapak akeh sing ndi? Biasane akeh sing wedok. Masae wong wedok ki apa-apa cok diwada. Kiai teko wis diwada. Iki kiai ora teko-teko ki ndi to janjane iki? Mandang teko, walah piye sing nang kono kuwi apa? Kuwi mesti Sri. Sri teko apa ora? Ya Sri ki biasane karo bojone kok galak. Nek siji. Siji sampean tasakuran ngeten iki kok niate krana Allah termasuk ngantenan iki apapun bentuknya kok niate krana Allah bakal ditikel-tikelke ganjarane lan modare pira bakal ditikel-tikelake dening Gusti Allah. Allahumma mula sampan kabeh nek tasakuran ngerasah kakehan perhitungan di planning semene tas jebret iki kabeh sing bakal nyukupi Gusti Allah sebab adewe biyen lahir ya ora duwe popo ora iso apa apa ora ngerti apa apa nggih napa mboten ayo nggih sapa wong kene wis gue iki para pejabat-pejabat apa-apa kuwi semua sing omahe apik-apik kendaraane apik-apik kuwi lahir apa ya ana lahir langsung gowo ATM ndak ana. Bener. Kok nyantel kok idan kok.
Oh, ini juragan wedhus, lahir gue wedhus. Ya, masya Allah, Rasulullah yang meneh. Leres, nopo leres, Bu? Ya, mula zaman kabeh, duwe apa-apa ngeten iki kudune tambah takwa, salate dinemeni, Allahumma. Amin. Lho, silaturahime dinemeni, Allahumma. Amin. Sedakoe dinemeni, Allahumma. Amin. Lecok ngaji dinemeni, Allahumma. Amin. Syukur-syukur ngundang Kiai Umar Said karo putra buana. Lah. Domong ngeyel. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan sih ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Slukung slukung badong badong elelo siaram bapak sono leole bayang moto slukung slukung badong badong elelo siaram bapak yang sono leole iki tarane iki ben tambah syukur karo Gusti Allah mrebu. Dadi jenengan di dinei apa-apa termasuk gerah niku adalah dicintai Allah. Lho, nek wong kok ora tau dicoba apa-apa, kuwi angel liarmu ndak angel. Persis jenengan iki mau sekolah atau kuliah. Sekolah ana mundak saka kelas 1 tekan kelas 3 kelas 4 ana ujian. Ana napa mboten? Ada. Nek ana ujian berarti sama nek munggah, nek apik munggah, nek ala ora munggah. Termasuk gerah, masuk angin, apa-apa, dengan sabar. Kenikmatan, ini mau saya oke. Nek uang kok tidak tahu dicoba, Gusti Allah, ini mesti bingung menang, ya minggu itu sak cekik.
nyombing duwe vario tekan mati. Mudeng-mudeng mudeng. Nek wong dicoba, wah, atine bergerak urip awan bengi. Wah to, duwe bit kepengin duwe vario kepengin duwe peda motor sing bokonge gedhe kaya bokonge Mariati. Nmax. Kepengin duwe mobil, kepengin terus. Mula jenengan termasuk gek diperhatekke dening Gusti Allah. Santai, muka-muka gek mantun. Nah, kapan-kapan tindak nang Pakistan kono. Suwan Kanjeng Umar. Ya toh, Bu? Nggih. Alhamdulillah. Nggih, siji krana Allah. Mula kenikmatan kaya ngopo? Termasuk duwe putra kok gelem nikahan niku termasuk nikmate Gusti Allah. Sebab kata saling niki uang duwe anak gede ning ora gelem nikahan ujug-ujug manak lah payah ora ngono kuwi ana lingkungan kene ra ana wonge tertib-tertib ya Bu ya kono sing kono ngisor kan kono ngisor langit kabare ketularan seperti ini muga-muga kene dijaga dening Gusti Allah. Ibu bapak, saudara sekalian yang saya muliakan. Lah niki. Nomor loro wong antenan niku kabeh litibai rasul nggih punika niat nderek tindak lampah baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api-api wong urip, wong gesang nang alam dunya niku wau nderek tindak lampah Kanjeng Rasul. Jenengan ajeng sholat tiru Kanjeng Rasul, jenengan ajeng dahar tiru Kanjeng Rasul, ngunjuk tiru Kanjeng Rasul, jenengan arep berumah tangga kaya Kanjeng Rasul. Carane apa? Nek seneng karo uang ya kuwi dimaturi, dimaturke utawa ditakokke nek cara bahasane dihebah. Leres napa leres? Iki kaya Mas Andika kira ya ngono pertama sik ngerti sik, iki napa mboten? Baru ngerti terus ditakok ke nggih. Lha iki Mas Andika iki kenalan wis pirang sasi po taun. Apa anak buahe Pak sing di Mas dipek iki? Ora apa-apa ya malah sing apik iki ngono wis ngerti watak-watake. Wis ngerti watak-wateke nggih mboten. Lho niki, lho siji jenengan iki krana Allah, loro krana Kanjeng Rasul. Nah nek wong apik-apik niku nyapa kudu wong niku kudu prosese kudu apik. Sebab nek wong apik prosese ora apik, dedekke kabeh dadi ora apik. Mula termasuk proses ngantiran iki deder kabejikan nang alam dunya, kapan kira kabejikan wis dideder nang alam dunya, iki kaberkahan, hidayah, rezeki, kanugrahan turun medun saking Gusti Allah wonten ing bojong mriki. Allahumma bojong mungkit Allahumma. Iki sing undang niki wau panjenenganipun Pak Isan jenengan sing diundang yo melu le ganjaran melu warna-warna. Sebabe apa? Sebabe jenengan melu nenggani acara iki punika jenengane tasakuran resepsi tasakuran. Mula dipun ngendikaaken dening Kanjeng Rasul annikahu sunati famarrohibaan sunati falaisa minni. Nikah iku prilakuku. Lho, nek cara bahasane nikah iku tindak lampah ingsun. Sapa wonge sing ora gelem nderek tindak lampah ingsun, falaisa minni bukan golonganku. Annikahu sunati famarrohibaan sunati falaisa minni. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi nikah niku tindak lampah Kanjeng Rasul. Mula nek ana wong sugih ora gelem nikah, berarti ora tiru Kanjeng Rasul. Kadang-kadang ana wong nikahan ning meneng-menengan. Enten apa mboten, Bu? Jenengane apa kuwi? Nyelundup apa nggih? Utawa nikahan ning kepepet. Enten apa mboten? Ilegal. Iki. Mula sing apik niku wong iki aja cocok slundup-slundupan, sing apik niku sesuai kalian undang-undange Gusti Allah. Ditakokke putrane sapa terus dimas kawini walau hadi dan itu bahasane walaupun kawat mas kawine wi walaupun kawat iki kaya akeh ora kawat walaupun kawat syukur-syukur mas iku minangka mas kawin dan tetenger kapan pira wong wis di mas kawini iku berarti wis ditengeri wis dijebloki nek cara bahasane wis disaweni iki ora kena diganggu sapa-sapa
Yang kadang-kadang wong ana sing ndendeng, alah kene di mas kawin nek guru ana janur kuning aku tetap arep ganggu. Repot napa repot ngoten niku. Lho gek wong liya ya akeh kok ndadak ganggu wong sing diresmekke. Leres napa leres? Nah, mula niki didongake Mas Andika niki yaitu diparingi berkah sakinah mawaddah warahmah. Kenapa tuh tujuannya ngaturin jenengan? Tujuannya ya kuwi. Tujuannya ben keluargane berkah. Apa meneh Ibu Siti iki putrane mung siji? Mung siji gitu nggih. Masya Allah. Ibu niko pensiunan pegawai kabupaten Boponya Pak Isang nggih nggih nggih. Masya Allah kok putrane siji lho jan. Teko keter to kuwi. Wedi urip to. Niki ora apa-apa pancen kanugrahane Gusti Allah. Niko Pak Isan niku asline saking Gerabak. Ngendikane saking Cokro. Ora jeto mboten samangku. Bola to. Gaprek. Masyaallah. Ibu nang dino-dino iki ketemu bola, Bu. Grup niki diantani ana sing saking Cokro, saking Klegen jajal. Kabeh wis dulur ketemu sedulur, wong apik ketemu wong apik, wong waras ketemu wong Bromo. Bedane nikahan karo kawin. Nikahan kudu ana seksi, ya ora? Seksine piro Mas Andika? Papat. Nggih kudu, itu wajib. Dari pihak perempuan, dari Mbak Lala kudu. Bedane pernikahan karo perkawinan. Nek nikah wajib ana seksi, wajib ditulis dan wajib didungani, wajib ana tasakuran ngene iki. Nek kawin ora wajib disekseni. Aku tak takon, wong kene jajal wong bojo mungkin kene wong kawin kok disekseni. Malah idam kabeh, Bu. Yen pangapunten dalam rangka kawin aja ngundang Pak Sumadi. Lah. Mangkane kayak bangser. Mula monggo kita panjenengan sedaya gitu didongaake iki jane bahasane pernikahan. Beri ting budi, Pak. Pak ting budi. Oh, guru rampung saya kundur dulu. Warnah, ayo, ayo. Jadi api ewang wi mau pernikahan. Ojo gunake muni perkawinan dalam rangka perkawinan. Iku buatin saya. Sing api gimana dalam rangka perni resepsi perni. Nek muni resepsi perka. Iku bahasa ini kurang halus. Yo bener, janjani neng kirang bener. Leres, napa leres? Adewi ini kira uang beradab mempunyai tata murah dan akhlakul karimah mulai bahasa-bahasa sing apik termasuk kena ngopo ibu-ibu ya toh sudah terhormat tapi sekarang sangat terhormat ibu-ibu rawuh pakai jilbab nggih mboten ini karena apa perintah lho napa nek mboten go jilbab nganu pakai mboten oleh koyo karepe dhewe tapi nek ibu-ibu lebih terhormat kata Al-Qur'an ibu itu pakai hormat napa hormat itu adalah datangnya saking ibu dewi. Ini dihormati ora dihormati. Nggih tekane saka ibu dewi. Leres napa leres? Nek ngene-ngene iki, wah masyaallah gamisan ya to, pakai jilbab. Walaupun jilbabe ora pati larang jane. Ora yo 35 to kuwi. kok ngece to? Mung 35 ke 3 juta setengah kok. Tapi ini saya cerita Bu, saya Ibu Lajat ya, saya pernah diundang resepsi ngeten iki di satu gedung. Sing undang niku wong wah lah, ra umum. Lah, pakaian niku lho, masa ra umum kabeh. Wah, api. Ala biasa nek ngeten iki resepsi nek yo salaman-salaman ngeten ning wong pirang-pirang kok kudunge ora sing dinggo. Dadi gas layar ngeten iki kabeh. Dulu aku ndelok sing paling nomor 3 karo 4 kuwi nggo gamis ning separo. Dadi kene iki ngene iki. Wah, asulo yo iki. Kulo apike niku model Islami ngeten iki wau. Leres napa leres? Nggih. Kulo niku tadi dadi kiai karo jaman kuno to, wis mulai 96 lho. Iya, wis kuno lah kowe. Kene-kene iki wis ngerti ngantek. Alah ngerti. Kene iki omahe Sumadi, kene iki Marno, Slamet ngerti kabeh. Ngerti kabeh. Kene jan ngerti kabeh. Iki sing ngadol sate, apa kowe ngerti kabeh? Nggih to, mboten? Wis ngerti. Jaman guru merdeka kok sanpo.
Loh. Kula niki kiai modal tek saka mulai tingkat RT tekan tingkat kabupaten. Pingin enggak kula ngaji nang pendopo kono wae. Darani kiai cilik. Sengit aku. Tak ono sing garap kok dina opo iki? Lah iya to. Nah, rawuh ora jenengan, Bu? Ngopo ora teko? Ngenjing ngopo wis tak tutup pinginane yo. Wis tutupan. Tutupan. Wis bodho kono. Wis. Ngengkel wis sik. Dadi pinginane iki pun tutupan, ya ta? Sing nutup kan Mas to. Mula monggo kita panjenengan sedaya apa-apa kaya Kanjeng Rasul seperti panjenengan sedaya pakaiane sing apik-apik. Leres napa leres? Neng jenengan jangan berlebih-lebihan di dalam pakaian. Artinya apa? Dumeh wong Islam neng ojo gaya islim. Kadang-kadang jilbabe sape tambah tutupi ngeten iki lha enten to, Bang. Ya ora ngeten to, ora kepapa-napa ning iki, iki. Malah ono sing ngene iki barang. Ya. Enten to, Cak nggih? Ngono ki napa apik ya apik bagi wong sing seneng. Tapi nek bangsa Indonesia, Islam no Indonesia api kaya ibu-ibu ngene iki. Leres napa leres? Dadi ngene iki wis oleh apik-apike wong. Termasuk di dalam salat jenengan ora kena ditutup. Wah, nek salat kok ditutup layasihu salatuhu. Malah sakit salah e napa salate ora sah. Nek ana sing ngomong timbali rasa mendingan rasa salat. Apik nek wong mungkin iki aku ngono. Satu hari saya diundang pengajian di Jakarta di Komplek Kalibata. Ya, jenengan kudu ngerti Komplek Kalibata kuwi. Komplek para DPR RI wis sembarangan kuwi. Mamas kok. Nyuwun sewu ya. Nongko nek Jakarta kadang-kadang nek mungkin mriki. Bojong wong traweh ini pas Ramadan. Wong traweh ra ono sing 20 tambah 3. Jenenge sikur kene mboten. Mriko niku ono sing 8 tambah 3 utawa 11. Wah, kuwi udur kuwi. Sing 20 ya udur karo sing 8, sing 8 udur karo wong. Tapi teng mriko niku malah lebar isa malah ora salat tarawih. Malah penak to kuwi. Aku ya terus tak lekasi pengajiane leren lek wis. Kok tidak tarawih kenapa? Ya ana sing ora tarawih ngono. Lah niku kan ada pengajian mboten usah tarawih kaya pengajian mangke gak nek tarawih kesusu dalu. Kuwi ora bener kuwi. Sing bener Ramadan tetep tarawih. Gini kok betul? Terus pengaji? No, orang kok jadi mana pengaji yang terawih? Karena apa kiam mulai? Niki sebentar lagi rak meh poso. Gini betul? Orang ngasih sakit dino rak wis poso. Ada poso orang kira-kira mungkin ini. Woi, ada yang ibu-ibu rak jadi utang ini tahun ini. Wis nyarutan. Tenang nih. Tapi nong-nong utang kok kita ikut. Atun bojo telung dino Bu Zulianti bojong satu ini malah pendak lagi mumpung ijeh gesang ojo cok nunda-nunda sing jane nyarutang posoro ini wajib ibu gejoba nek wong niku pun sepuh-sepuh pikun-pikun wi ora poso ora apa-apa ning bayar fit. Bayar fit. No. Kadang-kadang sakniki niki ya cok gampang aku ngrodo ora kepenak wetenge tak ra poso tak bayar fit ya. Kuwi ilmu ngendi? Ilmu ni ora cetha kuwi. Mula monggo kita panjenengan sedaya tasakuran yang kedua kembali didongake nika penganten kali Mas Andika. Ngene mboten. Muga-muga berkah. Bener-bener dikolongke umati Kanjeng Rasul sing pikantuk lan apa niku wau hidayah lan pikantuk digolongkan orang-orang yang mendapatkan napa niku keberkahan donya lan akhirat. Amin. Sholli ala Muhammad. Amin. Rangkoto aina yasukal walitoi bandan darofat iskon.
فأتيت إلى حبيبي بعد يا قلب ورفقا رم قد أين يسوكم ولطيبة درفة نسكا فأتيت إلى حبيبي بعد يا قلب ورفقا صلي Jadi Mas Andika itu kalian garwane, Mbak Sinten itu? Nisa. Nisa. Wah, ini yo apik. Ri. R ini C aja. Oh, Riza. Niku kudu seneng tenan ora kena dipeksa-peksa. Sebab wong antenan niku kanggo sak lawas-lawas. Mula wonten Al-Qur'an dipengendikake bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun. Nek cara jawane mriki bojong mriki setengah saking keagungane Allah Gusti Allah nyiptake makhluk di atas kolong bumi niki jodon ji nodon jodon ji. Yang buatan percaya, niki kulo madep rono, niki madep putih niki kulon, gih. Itu, darah kulon mana? Kulon rono ya. Kapan pirono kidul mesti ono? Ono kulon mesti ono?
Dhuwur mesti ono. Nah, ono Mas Andika mesti ono, Mbak? Kuwi wis mesti kabeh wis tinulis tersirat. Risah. R-I-R-I Z-A-A. Risah. Kuwi wis tinulis. Bahkan ono hadis kursi sak gurunge Mas Andika ke lahir 2000 tahun. Jodone wis disiapake, rezekine wis disiapake, tempat dunung-dununge wis disiapake dening Gusti Allah. Muga-muga paringi berkah. Allahumma. Kula matur ngene iki percaya apa ora, Bu? Percaya tenan? Nggih. Oh, jenengan rawuh jam pinten wau? Jam 09.00. Jam 09.00. Jenengan kok madhep ngalor? Ngene kok mboten iki? Niki kabeh ora kebetulan panten sing ngatur Gusti Allah. Kula madhep ngi. Iki pancen ngono wis diatur karo Gusti Allah dina Rebo malam ke jam 10.30 kiai saka Pakistan arep ngaji madhep ngidul. Ngadepi rombongane Maryadi. Biasane udane diparingi terang. Allahumma. Wah ora lagi udan to? Nggih. Lah enggak dungane sampean kuwi. Mandi-mandi ben dungane sampean. Kula mulane karo ibu-ibu niku kula tuwa percaya. Mula bapak-bapak dan teman-teman saudara sekalian yang punya ibu masih punya ibu, wis pokoke kuwi jimat. Jimat wis sing kudu ora kena dicethok. Gatekake kuwi. Kadang-kadang ana wong gitu wis suwe pinter duwe apa-apa lali karo ibune. Ana apa ora? Mantap. Wong ya teko. Kadang-kadang dumeh ibune iki rupane ra mbejaji, wegah ketemu ana apa ora? Mantap. Sengit ta lho. Iki kok ngene jane cah duraka du. Kuwi mulya ora jenenge mulya ben kepenak ning sedhela. Satu saat tetap arep nanggoli sing jenenge cobane Gusti Allah, jenenge wong sing wani karo wong tu. Kadang-kadang bocah ki nanti akhlak, kadang-kadang nyun sewu bocah nanti pendidikan agama, sekolah dhuwur kancane iki mau wong top-top. Nyun sewu kebetulan dalem ya ora pati apik, ijeh apik nang kancan-kancane. Omong, rumahnya mana mungkin mulih bojong mana dekat pendopo kabupaten. Lah, situ kuwi. Nah, terus kuancane ra ibuat-ibuat sak piturute. Enggak usah ketemu di rumah saya ya, mohon maaf. Saya itu kan nyang ya, bapak papi saya dan mami itu kan orang sibuk. Jadi di kafe saja. Iki sebab apa le ora ketemu karo ibune ra gelem. Iki sebab nek ibu bapake kadang-kadang ora patiyo bagus, ora patiyo ayu, jur anake wedok isin. Naudzubillahi min. Mula sing dadi jenengan sedoyo iki dadi wong mulya-mulya kuwi. Kadang-kadang ibu bapake sudah sedo. Enten apa mboten? Carane bekti piye? Jenengan kuwi mau wajakke Fatihah ba'da salat. Anishkurli waliwalidek. Terima kasihlah kepada aku kata Allah. Di dalam surat Al-Qur'an Luqman, nggih. Waliwalidek dan berbakti kepada orang tua. Membahagiakan orang-orang tua ora kudu ngenai duit. Tapi piye atine wong tua ben nang kene iki mau aja gelo, aja gelo. Aja gelo. Wong tuwa-tuwa nyun sewu, lho ya duwe ibu wis sedo, bapak kula wis sedo. Ibu-ibu ngeten iki mesti duwe putra sing gedhe-gedhe ibu nggih. Jenengan tak ora tau aku kudu duwe duit ora. Ning teko dengan wajah yang semringah, seneng apa mboten? Seneng. Mesti awet enom. Menai duit ya duncalke, walah lah lah, jelongkas mati. Nah, mula anak itu harus punya akhlak. Nah, di antara ini jodoh niki nek golek jodoh ya kudu sing pas. Kufu ku waras oleh wa, apik oleh a, ayu oleh ba. Nah, kuwi mesti nek ana wong antenan, wih sing lanange gagah. Kaya Mas Andika umpamane kok wedoke jan endi cilik ireng. Wah, wis repot wedoke mesti ndukunke iki. Upama nek ngoten iki kan garwane ayu. Kira badan. Mas Andika gue ya. Pelatih bal-balan PS apa Mas? Kok PS hati itu? Wis ora cetha banter marno lho. PSS Sleman. Ora cetha nang rokok wae kena udut jane. Nyok tambah kopi wae aku sengit karo nyok. Kena lho ya. Kira lira ngopi ya.
Kayak jadi julek nih kan. Aja lu kopi rak persis kok caci nek mau kae kuwi. Are tuku celot lo kae. Tujuane kiai iki perasaan ya Bu ya. Lho rinar ini kula niku mesti gotas tak isine iki mbaku. Nek kula rak produksi mbaku, leres-leres. Ya lah mbaku nek kula iki pol-pol wis lumayan kuwi. Wis lanjut Ibu nggih. Mula kita panjenengan dene gunane wong ngantenan kuwi apa to? Lintas kunu ilaiha supaya atine tentrem ayem gemah ripah loji ini iki perlu disurvei Mas Andika di makae. Woi Mas Andika. Dan nikah mau jam pinten? Pingin apa kapan? Minggu. Minggu. Akad. Nggih, saiki tak takon minggu. Oh, minggu kemarin itu ya. Karo sak gurunge nikahan seneng saniki napa sak gurunge? Saniki. Nah, berarti bener-bener litas kuno ilaiha dedekke tentrem ati. Sing garwane pun niki. Oh iya, Mbak Ri Suwa, kuwi nggih. Ri Suwa. Ngastoni napa? Napa, Pak? Klinik. Weh. Oh, ngono, sampe kuwi. Kula tak matur. Kenal karo kae nek karo bahasa niku mriki taruh to pacaran. Gak pacaran karo saiki seneng pundi? Nah, alhamdulillah aku ketenanan, dipek tenanan. Tidak hanya dikibulin. Ah. Leres napa leres? Kuwi kaya ngono kuwi sing dimaksud. Wah, bener aku niki lintas kunu ilaiha. Nganti nang tujuane ben atine tentrem, ayem, gemah, ripah, loji. Nggih, bapak-bapak yang saya hormati. Sak kondang-kondange wong lanang duit-duit omahe apik kendhare wis sugih, nek ra nang wedok payah. Payah-payah. Sak hebat-hebate wong lanang ra nang wedok ra iso urip, ya ora. Angen-angene kuwi lho, Bro, darani apa? Wong kene iki ngeres. Laras napa laras? Mulon jenengan to bapak-bapak duwe garwa model kaya ngopo? Teko meneng rasa kaya bantah bapak. Mbok duwe bojo galak kok demit teko meneng. Kan kadang-kadang ana to wong wadon kuwi sing gualae ra umum. Ngene mboten? Wong lanang ngopo-ngopo serbara kebenaran. Nek ana wong wedok ngoten niku Mas, Bro, niki nyuwun sewu, sampang teko nek ana wong garwa putri kok modele warna-warna teko meneng. Rasa disauri, disauri sepisan nek wong putri kuwi penjab 73. Winon kono kula pakis kono. Tenan kene ini ya nemen. Oh, kula bapak-bapak gitu nek kedong kadang-kadang nyuwun sewu ibu-ibu yang mulia ki tidak berkenan teko meneng suwe-suwe kok werna, kok ndodro teko luweh Pak teko meneng. Dodro jagune-uneake jawer werna-werna wacake ayat kursi. Halo. Baca ayat kursi. Nek baca ayat kursi kok ijeh, berarti wong. Nek ijeh nesu. Berarti wong. Nek ilia ilang wis ana sune, berarti demit. Mula nyuwun sewu, pancen wong iki keluarga kadang-kadang sugih perkarane ana, nggih lho mboten. Kadang-kadang duwe apa-apa anake kentir, ya ora. Anake wis apik kadang-kadang bojone wis ayune ra jamak sing lanang selingkuh, ana ora kuwi? Manis sik nyuwun sewu ya, mohon maaf. Wong putrine iki lho ibune lemah garwane putri iki masyaallah kerja yo apik nyambut gawe apik, jaga rumah tangga apik, ngopeni putra-putri apik jajal. Wis to yo ayu pisan, sing lanang kaya kentir karo rondo to. Lah gumun ngono. Ngono kuwi ana. Muga-muga tambah tobat muga-muga. Neng kadang-kadang nonton kulo niki ono, udah, masya Allah lanangi bagus, duwe opo-opo, takwa nyambut gawe ni ape, sehari rambun, sing kentir sing wedok. Bu, woi, bu, woi, welu, besti, lo ibu-ibu yang mulia, karo garwane iki kudu sing apik, leres napa leres? Nek wong diturusi, nek nafsu diturusi, jangan rampung-rampung. Kepingin ini, kepingin terus, terus. Wong nafsu niku katifri, kaya dene anak cilik.
Jadi kudunya apa tuh? Wa nahar nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang yang bisa menahan nafsu adalah disediakan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Allahumma. Allahumma. Amin. Ketekno si orang kabeh. Rikala zaman Nabi. Dan para wali iku langgang ngaji ngaji tansah dadi gagarane insan wong mukmin seneng ngaji Allahumma sholli ala Muhammad cokok boyo sing geri cokok boyo
Bu, malih nopo mpun. Kulo selawatan dengan mantuk-mantuk ke seneng pengici. Apa ini sih mantep? Apa iya ampun? Lu apa mantep? Oh. Selawati apa? Yeah. Sing apa? Mamas kok mbak Egi? Mamas! Mula roh dolaran ya bu ini apa ya bu? Kualitas. Ini selawat ini pernah juara Kabupaten Magelang Tropi Bupati ya Pak ya. Tahun berapa? 2018 Tropi Bupati Kabupaten Magelang. Ndara ini gemen-gemen ngono kuwi. Kualitas iki. Sembarangan. Ibu Bapak Saudara sekalian yang saya muliakan. Mula wong kok gelem selawatan masyaallah berkah uripe. Amin. Berkah rezekine. Amin. Berkah anak turune. Tadur kriso ya, nonton Quran dipengendika Inna allaha wa malaikataku yusolu Nabi ayuhalatina amanu solu alaihi wassalimu taslima. Inna allaha wa malaikat dan malaikatnya yusolu ala nabi, membacakan sholawat kepada nabi. Nah selayaknya okay, kita diperintah ya ayuhalatina amanu, hai orang yang beriman, solu ala nabi sekon podomo coso. Nah artinya apa? Kita ini jadi wong umate Gusti Allah kon padha maca selawat ben berkah uripe rezekine. Kadang-kadang nyuwun sewu ana wong dagang ning kadang-kadang ora tahu untung enten apa.